Gen saja. Lah iki urung asli. Urung jenenge kambel ijo sing asli kuwi tipe sing apa? Iki kambel. Iya kambel ijo. Ijo-ijoan. Lah sing ijo iki asline ya Iki digane kambel ijo. Lah kono sik kowe sik ngene kono. Pajune wis ndure. Ngene aris dhewe. Aris, Heeh. kene lek kon ki. Kambel ngono. Ngen piyatinan. Berarti sing kambel sing disegani colong mbiyen kuwi. Mbah. Kowe ambil kinane abang. Hah? Kinane abang. Dicolongi ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama lagi di Pribadi channel channel Terima kasih 01. ya atas subscribe-nya, like dan komen yang terus menonton di channel Pribadi Terima channel 01. Nah, sekarang ini kami sama orang-orang tua sini mau bikin tutorialnya kembar mayang untuk pengantin baru. Nih para sesepuh-sesepuh desa Kali Sudo. Takono e. Janur iki sejatine anak nur wong lek dibojo kan tentrem kok. Nah, Nek dibojono kan yo kita mau tanya dulu ya sobat-sobat kepada kentene pikir lawan. Nganu lho Pak Tren, Pak. Bocah ki jajane sing mau nanya jan duwe anak ki kon rabi dhisik karo wong bales budi wong tuane. Nah, ini persiapannya kayak gini. Nah, ini puring, andong, Akeh ngege dhisik ra bisa. pisang rojo namanya. Itu tutorial cara bikin kembar mayang. Nah, Mbah, ajeng tanglet, Mbah. Nah, niku janur kuning nggih. Nah, niku enten maknane to niku. Nah, napa Mbah maknane damel kembar mayang niku? kembar niku kali mayang niku kowe Jambi. Sing mayang niku selamine kan mboten tau. Jambi niku kan ngepang mboten ate to. Oh. Kabeh pasap wae ngoten wong lek rabi lek iso rabi sitok ae aja nganti rabi loro telu. Jane yo oleh kan wong lanang tapi kan rabi yo sitok. Bang ramayang mentoleh. Oh, ngono to, Pak? Iya. Mayang. Mayang jambian lurus ora ngepang. Masalah lek api ya kuwe. Nah, lah niki Mbah niki, bentuke niki napa Mbah niki? Nah, kalau ini Janur. Itu tandane ini kan basa Arab. nggih. Ini Janurun. Wis teko penurun cahaya wong lek wis rabi. Nggih. Kan wis butuhne ketentremane pikiran. Bape arep butuh wong wedok sak wayah-wayah wis nyanding. Nggih Mbah, nggih. Rasa mobil lek kan sano. Oke. Kan urung dibujuk anak wong ayu bingung ae. Nggih. Dibujuk kan wis udah karo wis. Nah, lah niki Mbah, niki Mbah. Nah. Sing apa? Kelapa ijo ya. Apa itu? Nah, kelapa ijo Mbah. Apa itu ku maksudnya Nggih. bocah wedok sing wis dirabi kuwi bocah wis dibujuk aja dilaku krana kuwi wis duwe bojo. Oh, nggih nggih. Iki mau nek dadi sir-sirane lek rabi iki transaksi jambu. Nah, nggih. Ini pokoknya tutorialnya kembar mayang untuk pengantin baru. Nah, niki Mbah. Godhong ringin. Godhong ringin. Yo basa Arab. Nggih. Rokin pimpinan. Nggih. Wong iki lek wis rabi, wong lanang wis dadi pimpinane wong wedok dadi pimpinane anak. Nah, wah, Rokin. sedanten enten maknane nggih, Mbah. Nah, Nah, niki malih, Mbah. puring. Niki puring. Basa Arab. Nggih. Parun. Dipisah. Awakmu lek didadi manten berarti wis dipisah karo wong tuwa. Oh, nggih. Lane terus kon ngokeh-ngokeh nih andong Andong. kon dungo kon ngokeh-ngokeh Nah, nih niki andong niki. Maknane, Mbah? andungo wong wis dipisah karo wong tuwek wis dadi pimpinan wis dipisah
Ya kuwi kon ngokeh-ngokeh nindu. Oh, nggih. Asline ngoten. Nggih. Nah, niki pisang apa? Sang raja. Nah, niki pisang raja, enten maknane lagi, Mbak. Enten, Nggih. iku maksude wong tuwa ki ndongane lek anake wis dipisah wis dian iso uripe kaya uripe raja. Oh. Raja. Iso sugih iso anu kaya uripe raja. Niki Lembar mayang mau, lembar mayang iki batur ngaten. Ini wau wong ki lek wis rabi aja mayang mentoleh. oh, Jambi iki selawase ndak tau pan dadine lek wis rabi wis bojo yo kuwi ae sing tinggi ora tak selingkuh ora tak golek anu liyane. nah niki Mayang. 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 jambe ya niki, Mbak. Mayang. Rasa mayang toleh ngene wong liya. Kasarane anu ngoten lho. Ya mesti namung niku. Nah, sakniki kan kok mesti enten niki, Mbah. Buceng ah, ini kan jelas nih, Mbah. Nah, niki. Lek niki adat Jawa. Jane naungan. Ada jong ya, Mbah. Aku mau ndak anu niki. Oh. Cuma sing namung ngeten. Nggih. Nalikane saya subake teko ning tanah Jawa nyarni agama niku kan jagungan karo Kiai Semar. Oh. Jagungan kan Kiai Semar iki diwacati patang perkara karo Kiai Semar ngae. Nggih. Sakjroning Islam teko tanah Jawa, wong Jawa wis duwe kapitayan, duwe kepercayaan. Pisan kuwi wong sing ngono niku ora usah dipeksa-peksa. Oh, nggih, nggih. Dijak kon urip barengan. Sing pindhone ya golek Islam mboko ning tanah Jawa. Mungkin wasiati lek gawe tempat ibadah kon ornamene kaya ornamene wong Hindu. Senajan jero masjid utawa layar. Nggih. Ini pada Hindu kan masjid ini kan kurangnya wong Hindu dari Hindu. Iya, dia masjid mana masjid Demak kan juga kan kono terus. Nggih. Terus nama telur nih wasiat itu masih gawe. Lek Islam wis mlemboko ning tanah Jawa lek gawe ratu jane kon wong sing silang. Oh. Tapi apa Indonesia iki sak durunge enek Islam kok kene wis enek dasar buku nang kitab Sota Sama, kitab anu kan yo menyebutkan Bhinneka Tunggal Ika. Ika mengae nang kitab kono wis enek sak durunge Quran teko Jawa. Kalau dirubah banget nek iki kan jadi nah, terus nomor 4. Wong Jawa lek ngrasuk agama Islam aja ngantek lali karo Jawane. Nggih. Nah ngene-ngene iki kanune wong Jawa lho iki. Nggih. Lek dawuhe agama kan Jawa iku kon sedekah lho. Ora kon gawe ambeng, ora kon gawe buceng, ora kon gawe panggang, kon sedekah. Nah ngono. Nek kono iki mung adat Jawa, nek kene mangene Jawa karo wong Islam pakai gawe ambeng, gawe ngono kan kuwi diarani nang agama. Ngono kan ngono. Nggih, nggih. Ora teko rasul sing dikawuri Gusti Kanjeng Nabi, terus golong bubu akor pun para nabi, para wali kan kuwi arane wali lho jane. Nek asline nek ibu mbok. Iki bucen kemarin iki sering ngati wong Hindu sering ngati wong Jawa, sering ngati wong Hindu kan agama ning Jawa sing dhisik-dhisik sing terus kan Hindu. Terus niku Mbah, kados enten disukani burung niku napa maknane? Kembar mayang niku disukani burung, Kuwi kan yo satu pelaman. disukani uler. Oh, lek serabi barang anune kan yo nembak kaya manuk kuwi mengae. Manuk ki ora duwe tegal, ora duwe sawah, tapi ora iso mangan. Iso mangan. Lah wong kan yo kon ngono kuwi. Kon berusaha, kon beranu arep sing kaya ngopo iku panggah iso mangan. Iki malah tamu. Moro aja. Oh. Nah, demikianlah jadinya kayak gini bentuknya. Nah, Ini. nah tuh jadinya. Jadi. Untuk yang laki-laki 2 ya, Bro. Ya. Nah.
Jadinya yang perempuan 2, yang bawah harusnya ya masih bujang semua, Perjaka sama gadis. Masih ting-ting. masih ting-ting atau perjaga atau gadis. Ya demikianlah tutorialnya untuk buat kembar wayang. Pokoknya tonton di channel Pribadi channel 01. Bijas channel. Terima kasih. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.